Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udane wis terang kok ijek ketok sepi. Kersane katon regeng. Kawula ambali setunggal malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Iso nyengguyung para kadang taruna doko njompong. Aja-aja saka nggaita.
Seni barong singo kembang budaya. Pimpinanipun Babe Marsam kabehan tukang Mas Suntoro. Ing dalu punika kasineng kuyung dili songo audio ingkang mijil saking telatah ngelungker. Uginipun sang kuyung kalian Risma Lekting. Kamu biar tahyali. Matur sembah nuwun para kadang taruna warga sedaya warga Jompong. Sampun hamercayani seni barong singa kembang budaya paring atur panglipur dumateng sedaya warga. Mugia anggenipun taos panglipur samya pinanggih rahayu dadosa renane penggalih panjenengan sedaya. Sing nonton mulai ngarep nganti pol mburi lho. Padalan Solemati guyang udian. Dadosaken kawuningan udan wau Pak Bu nggih. Dadosaken rejeki, dadosaken apa nek ngarani dadosaken kamulyan. Udan atau didadosake musibah. Udan kuwi ya rejeki. Tandurane wayahe guyang, sing wayahe wis bara tandur. Sing urung tandur iso melu tandur perkara oleh banyu. Pripun panene kasile pripun Pak Bu, sae napa sae? Lho, iki panene rada suda iki to iki. Panene sae napa sae Pak Bu? Alhamdulillah. Panen sithik akeh disyukuri lho. Iki sing nonton ora gur warga ning ana pejabat-pejabat. Mugi-mugi dadosake renane penggalih Bapak Ibu sedaya. Siji waka siji tak cek iki jaranku tak cek siji poko siji. Saka pinggir kono iki. Lah kae. Tak cek siji poko siji. Nek sing kurang apa nek sing keri. Ayo, Cok. Carane lulut iki dicekel kok ya manut lho. Iya. Iki tak ceki kon dhuwur nganti tekan ngisor iki ana sing kecer apa ora. Ketoke jangkep kabeh iki. Iya. Ketoke jangkep ya, nek wis jangkep dijogetno. Ayo alon-alon juculi. Yen wis sucul ditanjakno Mas yo. Karo
ya luwes iki. Cek apik-apik ngene ya. Jane abang kamu biar lagi lho sing cilik iki. Alah. Anyar. Seragam anyar iki. Anyar. Alah aku perdana iki ning ndi. Jadal seminggu pisan lambine anyar. Lah sindene. Sinden 2 tahun pisan 2 kali. Aduh. Lah nyemoni bose nek ngene iki aduh. Di bose. Mbah. Nah ya, wong bose turu gak ndonga ta. Gak apa-apa wis. Gak apa-apa, wis gak usah seragam lah gak apa-apa. Iya. Alah. Sesuk ditumbasne. Anyar 5. Iya, sing penting aja pink. Sing penting aja pink. Gak oleh pink. Sindene lanang kabeh. Aduh. Alah. Jadil lho carane kok wis dicoplok. Iki wis yoga iki. Ayo langsung tandake bola yo. Lho. Cara nak melayu le mundur ya. Iya. Si jingkas. Ana si jingkas iki. Sing pojok ali. Ai. Op. Gini cahayu. Alah, nyedak marang Kang Mas kene cahayu. Enjek Kang Mas ngebagus kaya ngene to. Lho wong lanang kok, Kak. Sing isor Meri kaya sing isor Meri kok. Sing isor Meri. Alah. Lah jaran nek manute kaya ngene lho. Mbok pilih kersa Mas, monggo 20.000. Lah kan jaran ki didol. Larangan pira? 5.000. Lho jaran ki yo bangetan yo nan kok. Oh, rada nengah gini, rada nengah gini. Ayo dijogetno. So
Oh. Saking gayenge ngantek iki nek jaman biyen iki kaset pita lho. Sik. Piye? Ada yang baru nih. Apa iki? Apa? Apa iki? Oh, iya. Ada yang baru. Iki perlu ditandakno. Ayo lo, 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 ayo lo. Yo, aduh. Oh. Anu, Mas. Gendruwono iso ae. Elah iya. Agar enek sing anyar ya. Iya, angger sing anyar iso ae. Iya. No. Sembrono iki Pak C. Ayo colok sih. Langsung mawon. Ayo. Tak pernah ucap hello pergi ke Malabai. Harimau Malaya. Tak pernah hancur hati, otaknya bersampai. Harimau Malaya. Tak pernah ucap hello pergi ke Harimau apa? Mayaya. Tak pernah hancur hati, otaknya bersampai. Hame mau mayaya. Ya kok ya iso ae kok. Matur sembah nuwun. Tak controne kala dhisik bolaya. Jika rekatak gedhi bali jaran. Sopo to dagang saka kidul wetan kae? Patris. Nek kepetel lho Mbah. Ana kuda turangga sakembaran paribasane 144. Panggone sumping gading gajah uling kolo kanigara. Sarta sanjatane yaiku Kyai Cemeti Sada lanang paribasan sinapetake gununge jugruk segarane asat. Paribasan sinapetake pok simpole kuda trangga gembira andororo. Iya. Oh ya. Arjuna lho. Jati
Pakano pace. Iyo. Singo kembang budaya. Bangga. Oke. Yo yo. Jikra racang susulah kuda trogo. Nyoto kondang kalepengran. Yo playo sak banter-banter. Ora nganti telok kedheping netra bakal kasusul marang aku. Ananging aku tak jejogetan kala dhisik iki. Iya, iya. Ayo bola yo. Yo. Oka. Ae. Oka. Au. Lo.